Begawan abiyasa. Kae pendhita kondhang kaunang kalau Kajana Priya sing wis menep rasane, semeleh atine. Sing wis uripe iki mau ora kebondo marang kamulyaning donya. Sing wis ora kebondo marang tata gelaring jagat. Apa-apa sing kira-kira ngabot-ngaboti lakuning urip wis diselehake dening eyangmu dhewe Sang Begawan Yasa ing sakewarga ya ing Rahtawu Wuki Rahtawu. Lah yen siya dikepengin nyecep bab perkara to sing balung leting kulit golek kasekten sing kira-kira ora tedas tapakul ning pandhe sesaning grenda kira-kira dipecel ndase ora bakal mati apa kowe ora meguru karo iki ana tanpa rupa kakangmu Mandura iki nggone gegedhuk perkara to sing balung leting kulit upama kok kowe kepengin cecep bab kawruh tata negara cukup nglawan Rakanta Indrawati ya adiku lanang Yayi Bathara Kresna ya Yayi Narayana. Lah kok masih adi padha dotong-dotong Werkudara lawan Janakasuman marang negara Ngastina kuwi sing arep mbok cecep kuwi apane? Sing arep mbok guru kuwi apane? Apa maneh Werkudara kuwi? Kowe iki ala tanpa rupa, kowe iki jare menungsa sing wis sampurna uripmu, merga menungsa sing wis ngerti marang uripe dhewe iki ora ana liya kejaba Werkudara. Pun Kakang kelingan jaman lakon Werkudara nyemplung segara. Nuli kowe ketemu karo dewamu ya kuwi Bathara Ruci, ya Sang Ruci Bathara. Mula kana diarani kowe iki menungsa sing wis ngerti marang sastra jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu sastra cetha sabda tunggal tanpa lawan iki kowe kuwi. Lah gajeke kowe mbiyen ya tau dadi Begawan Bima Suci, kowe tapa ana ngarga Kelasa. Kelingan apa ora? Iya. Kowe taun kapan? Kuwi ya wayangane ning latar kene. Kowe dadi Begawan Bima Suci. Lah kok malah kowe saiki meguru karo Begawan sapa ki mau? Buddha Kresna. Ah iya. Ora apal-apal Buddha Kresna. Kowe sing arep mbok cecep karo iki babakan apa? Ayo, Pangsulana. Wong sing jenenge ilmu kuwi mau ora ana watese. Apa luput yen Werkudara bakal nyecep marang kawruh liya? Yo, entuk wae. Ning kudu ditonton bobot lan entengi sing mbok cecep kuwi sapa? Merga sisih sembire luput katuranggane, kowe ora bakal entuk ngilmu apa-apa. Aja-aja pendhita sing mbok gurune iki mung pendhita genthong umas. Mung pendhita sing gawean iki mung seneng sulapan. Mosok Janaka karo Werkudara kok mung didodoli karo sulapan. Apa aja-aja ki bangsa pendhita sing senenge menggandakan duit. Sing senenge arep nambani karo wong-wong terus bar kuwi terus pasiene padha meteng ngono kuwi terus piye kuwi? Sing ati-ati iki jaman-jaman ora penak. Mula kudu sing mas dolan prayitna. Koko Prabu. Piye, Yayi? Nyuwun pangapunten. Sak mangkir bakalipun kalian kula kemawon. Nggih, kados pundi? Koko Prabu sak mangke kesanipun gamblang Sangkang Sarta Wijan menapa dipun keparengaken Sang Begawan Buddha Kresna piyambak ingkang badhe mangsuli dhateng pitakenan Paduka Joko Prabu. Oh, monggo. Monggo nek kira-kira pancen wonten wektu ingkang ludang sumangga. Endi kaya ngapa piyayine? Begawan Buddha Kresna kepriye Ngger Duryudana? Monggo kepareng radi maju lekahipun. Menika Koko Prabu Baladewa kepingin sabet jagong kalian Paduka Sang Penemban Begawan Buddha Kresna. Nggih, cekap wonten kula nggih.
ana pandhita karya wangsit pindha kumbang nyesep maduning tawang susu angin ngendi nggone medharno ngilmu kang sanyata mengkuliring kasujanan matur nuwun Sang Prabu Duryudana dene siramu wis paring kalodhangan wektu kanggone aku tak sabejagong lawan ratu iki nggih nyembanggaken bawa penemban Buddha Kresna mengko ta mengko Sang Prabu Baladewa ana apa penemban apa wis tepung karo aku ya wis tepung mau wis diaturke marang adiku Duryudana jare kowe begawan anyar sing mapan ana kene jenengmu Begawan Buddha Kresna rak ya ngono to lho apa kowe ora tau diajari wong tuwa mulang leluhurmu biyen diajari apa penemban apa ora kudu diajari supaya ngurmati basa krama karo wong sing nembe tau tepung utawa sing nembe wanuh lah kowe iki jare ratu ning kok tanganmu serakatan mripatmu jalalatan basamu sugal sasar susur orang regani karo piyai sepuh sing nembe wae mbok tepungi Baladewa oh lah yen kowe takon ngono sing tak tindake iki ya malah kepara ajaran leluhurku lan wong tuaku biyen penemban apa ajaran leluhurmu kuwi apa simbah-simbahku leluhurku biyen paring dawuh yen kepengin diajeni karo wong liya kuwi uga kudu ngajeni karo wong liya kuwi apik lan orane wong liya nganggep marang kowe iki mau mbasani apa ora karo kowe mau ya dibalekke marang tata kramamu dhewe kowe mau kandha ing atase tembe tepung bae kok ora basa ora nganggo tata krama iya aku tak takon balik karo kowe tepung karo aku nembe apa wis suwe nembe wae nembe ketemu iki lho ning halaman bali desa kebon aku yen pancen nembe panuh yen pancen nembe tepung keneng apa kowe kok ya ora basa karo aku ayo Pasono kok kowe njaluk diajeni kok njaluk supaya Baladewa basa tarik-tarik karo kowe mongko kowe karo aku ora basa ala tanpa rupa aku ya ratu ning Mandura ayo Pasono aduh piye iki ya anak Prabu Duryudana lah kok jebul malah kewirangan aku iki mangsa borong penemban mangsa borong atos-atos penemban atos-atos niku gento-gentone mriki nek mboten hati-hati malah kepleset tenan estu niku sing nguasai Kajen dan sekitarnya munggah tekan Lingga mandap teko pira desa niku kedang hati-hati menika niku harus nggawa stop map waduh bahaya niku mlebu teng kantor-kantor wis rumit masalah ora salah mau digoleki salahe kaya di lah iya terus nggawa foto Penemban kulaturi mendel nggih sir kula niku ben ketok nyambet gawe masa ya meneng ta wong dijajan ngene ya dia lah iya to kok digambar mati ya Kakang ora ngono kowe mbok olehmu nancepe rada mburi sithik kaya gendong-gendongan ngono lho ora apa-apa ben anget ngene malah seketol Prabu Baladewa apa iya ya wis yen pancen kowe ora kepengin basa karo aku ya ora apa-apa aku ya ora meksa karo kowe aku ora dibasani kowe ora rugi aku ora mbok basani ya ora paten penemban duh saya kasar wong iki Baladewa apa tak akoni Baladewa tekaku ana kene iki pancen wis njarak kepengin gawe rukune Pandhawa kan Kurawa ya kaya sing dirembuk iki mau Pandhawa karo Kurawa ki tunggal darah Pandhawa karo Kurawa ki tunggal getih ning kene ngopo saben dina kok anane mung padha tukar padudon tak pikir-pikir sing dadi tok sumbering perkara ki ana liya kejaba warisan lan warisan ki mau dina iki dilungguhi para Kurawa ya kuwi bumi negara Ngastina mula sirku kuwi mau supaya jagat iki aja nganti kelakon sing jenenge diarani Jaka Bratayuda Jaya Binangun tak rewangi nadyan uripku iki sekeh
Aku pendhita kliyang kabur kanginan kandhangku langit kekemul mega ning tak rewangi dotong-dotong semanana Ngastina ora ana liya gegayuhanku mung supaya Pandhawa karo Kurawa kuwi rukun. Mula aku banjur duwe cara. Apa caramu ngrukune Pandhawa lan Kurawa Preman? Caraku ora ana liya kejaba rukune Pandhawa karo Kurawa iku kudu nganggo syarat. Syarate ora ana liya Sang Prabu. Ya kuwi kudu mateni utawa numbalke ayam sing wernane ules ireng utawa ayam semani kuwi tumbal lah dalah. Wah. Wah, tak. Kodomu tablir kinetap Sojo bang mawi ngengis kumedhot padhaning lati Wadana nira maranang pindha kembang ora wariban Ya jagat dewa Bathara Paladala Ora sandatak aku nasih kang sakura sandatak aku goleki marang sejatine kowe iki sapa walah jebul kanthi lakon kaya wis ketok kebuka watekmu sing asline kaya ngopo Penemban Budha Kresna apa Sang Prabu Baladewa apa dianggep aku bocah cilik ya apa dianggep Baladewa kuwi ora ngerti marang lereking sing dadi omonganmu guneman katemben iki kowe kok dadak nganggo cara ngrukunke Pandhawa karo Kurawa nganggo tumbal wadal ayam sing lese ireng utawa diarani ayam semani iya aku paling kepengin numbalke rukune Pandhawa karo Kurawa kudu nganggo wadal ya kuwi ayam kang lese ireng mlenges wiwit saka wulu kulit daging sak getihe kabeh kudu werna ireng ayam semani ora sandatak kowe tedeng aling-aling tedeng Blaka Suta sing mbok karepake ayam semani iki sapa ayo ngaku gandengke meksa tak blakake ayam semani sing tak karepke iki mung pancen pasemon to gambaran ning sejatine Pandhawa Kurawa rukun weton Kresna kudu dipateni lah ngandel apa ora ta Bola bali kowe iki jane iki ora memper dadi pendhita. Pendhita apane? Kaya patrapmu ngono kuwi mau kowe dudu pendhita ning kowe memper jagal menungso. Kowe ngerti ora pendhita? Ngendi cara arep rukun? Carane arep rukun Pandhawa karo Kurawa iki metu dalan ngendi? Apa lumrah ing ngatasé kepengin ngrukunke Pandhawa supaya ora dadi perang Bratayuda Jawi Binangun ya gene kowe malah miwiti tindak sulika arep mateni marang Narendrawati Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Oh alah penemban. Mangliya bulus poleng aku meruh karo gedhomu sapa? Yai Prabu Duryudana kados pundi kok Prabu? Kula mboten cocok, kula mboten gathuk, kula mboten condong, kula mboten doyong. Monggo terserah. Werkudara manut nggih monggo, Janaka nderek kula mboten cawe-cawe. Nanging nek sampeyan ngersake Baladewa kanggo kinarya dalan paseksen, rukune Pandhawa karo Kurawa, mongko kudu ngorbanke Narendrawati Prabu Kresna. Ora patheken, ora melu-melu. Monggo. Ning salokaning jagat sampun nyebataken sapa salah bakal seleh. Becik ketitik ala ketara sapa kang miwiti cidra wahyune bakal sirna. Tunggak maru ana apa-apane Baladewa ora melu-melu pun mangrahapi mriku. Kula mboten betah wonten mriki. Ketoke wonten tengah negara, ketoke akeh pejabat ning mambu badang kula. Oh.
jenenge Baladewa kuwi jebul ora mung critane tok ya Patih. Nggih, dos pundi? Wong aku mung medharke apa sing dadi kekarepanku nggonku pengin ngrukunke Pandhawa karo Kurawa. Mongko kudu ditumbali nganggo ayam semani utawa Prabu Kresna Indrawati. Lah kok banjur kaya diobong, kaya diunjukke sing dadi dukane Prabu Baladewa iki mau Patih. Lah jenengan apa mboten pirsa? Apa? Kresna niku sinten, Baladewa menika sinten? Lah sapa? Penemban nek kula aturi pirsa, Baladewa menika sedherekipun sepuh tunggal darah kali Prabu Kresna. Kresna menika rayinipun Baladewa, Baladewa menika rakanipun Prabu Kresna Indrawati. Lah memper, lah sampeyan kok mboten paring sasmita kali kula nek jebul Baladewa niku kakange Kresna. Lah kula niku jane wau nggih mun kedhep-kedhep. Kula pun kedhek pun ting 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 ngaten niku mripat kula. Sampeyan kok mboten paham. Napa mboten weruh? Ya weruh ning tak kira kowe klilipen kok. Wis cotho tenan. Nggih, badhe kados pundi? Monggo dipun lajengaken kemawon. Nggih anak Prabu, kados pundi Bapa Penemban Budha Kresna. Iki mengko Baladewa nek nganti madul karo adine Kresna yen arep kanggo tumbal ngestina iki guyonan dadi tangisan, kriwikan dadi grojokan. Lajeng paringipun kudu ditungka lakune. Kudu dioyak. Mergo nganti Baladewa iki mengko wadul karo Kresna, mongko Kresna ki adine padha ngimpun lan nyusun kekuatan. Pah, gagal nggonku bakal ngrukunke Pandhawa karo Kurawa. Mekaten inggih Penemban. Inggih. Werkudara apa? Arjuna wonten dawuh Penemban. Kowe ngaku aku ki gurumu apa dudu? Ya, inggih Penemban. Yen pancen kowe ngaku aku gurumu, Baladewa kae sedulurmu apa ora? Ya, sedulurku tuwa. Kresna ya sedulurku tuwa. Lah, kanggo tandha yen kowe takluk karo aku, kowe tak perintah. Perintah kon apa? Budhal marang Ndrawati. Baladewa golek ana. Kresna rangketen. Mbah mati mbah urip. Yen ora gelem tanggep kowe murid siswa duraka. Wah, ya mangkat. Ya, rangketen Kresna lan Baladewa. Hati-hati ya ini. Yo. Bawa Penemban. Aja kuwatir. Lelakon iki sing murba aku, Nggir. Percaya wae. Mung kanggo dalan mateni Kresna kuwi gampang. Lan sing dadi klilipe sejatine ora mung Kresna. Uga sing angka loro. Kena tak paribasake sing dadi suryaning jagat kuwi Kresna. Lah, talining jagat kuwi siji meneh. Ya kuwi Sang Buddha Manang Munung. Lurah Semar Badranaya ing Karangkadempel ki uga kudu dipateni kanggo tumbal. Iki ngestuaken dawuh. Mangke badhe kula sengkuyung kanthi ngrekaken para wadyabala. Sedherek kula para sata Kurawa miwah prajurit sayan. Nah, ngono ya mathuk. Paman Sekuni, kula wonten dawuh sinuwun aja kaya bocah cilik. Metu njaba dawuhna marang para kadang
Kurawa lan prajurit selayaning Kurawa. Sepisan melu karo Yai Werkudara ngrangket Kresna Baladewa mbok mati mbok urip. Angka loro lumarap marang Karangadempel Semar digawa padha wae mbok mati mbok urip kanggo tumpal Ngastina. Inggih kepareng madal pasilan ngestuaken dawuh Bawa Penemban Durna. Nuwun dawuh nggih. Sambiyan kula patah minggah Sanggar Palangkatan nyenyuwun dumateng Gusti supados saged gancar mawujud idam-idamaning manah kula. Inggih. Mboten langkung sedaya ngestuaken dawuh Bawa Penemban Buddha Kresna. Iya piye? Monggo kula dherekaken manjing wonten Sanggar Palangkatan. Ya, ayo bebarengan donga sawise kuwi aku go bakal ngawat-awati marang Bratasena Putri Janaka. Lunga nying Ndramati tenan apa ora? Nggih, ngestuaken dawuh Bawa Penemban Buddha Kresna.